Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadratal mukarramin, para kiai, para alim, sesepuh, pinisepuh ingkang sami rawuh sedaya ingkang tuhu kawula takzimi, Mukarram Bapak Kiai Dimyati lan Bapak Kepala Desa, Pak RT, Pak RW, Pak Babinsa, Pak Camat wonten Pak? Mboten, mboten. Sedaya pejabat, tokoh-tokoh masyarakat ingkang kula hormati, langkung-langkung dateng segenap panitia penyelenggara halal bihalal, keluarga besar jamaah masjid napa namine Nurul Iman Watualang ingkang kula hormati, bapak-bapak, ibu-ibu jamaah halal bihalal sedaya ingkang dipun rahmati Allah, adik-adik, para santri, para generasi kakung putri ingkang kula banggaaken, ingkang kula tresnani, ugi pendukung acara sound system. Sone sae nggih Bu nggih. Swantene jelas Pak. Nggih, tak dongakne laris masane Mas. Niki napa di live streaming Mas? Mboten, namung di syuting off nggih. Oh nggih. Ugi grup selawat napa namine Gus? Al Muenak. Niku nama asli apa singkatan? Asli Muenak. Nggih, dari Jogja. Jujuk saja nggih. Nggih Bu, grup niku rena-rena saniki. Nganjuk niku enten grup namine Nababa, nabuh bareng-bareng. Nggih. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ngawali atur muji syukur alhamdulillah dalu niki kula saged sowan saking Sragen dumugi Masjid Nurul Iman Watualang Ngawi. Leres nggih. Wau sampun ngaos teng Bukisan Pak. Bukisan Margomulyo Ngawi mriku. Dados niki pun ronde kedua niki. Alhamdulillah saged pepanggihan kali panjenengan sedaya nderekaken acara halal bihalal kanthi manggih wilujeng. Nggih disyukuri alhamdulillah. Kula ngaturaken matur nuwun sanget atas undanganipun, derek remen, derek bingah, ngaturaken selamat kepada panitia atas terselenggaranya acara dalu niki. Luar biasa halal bihalal sing rawuh sak menten kathahe, lampune nggih puwadang, sone jelas, panggungnya ya keren kaya Indosiar. Terang sisan ya Allah, sing rawuh nggih sehat sedaya, sehat sedaya Pak nggih. Tepuk tangan dulu untuk panitia, luar biasa nggih. Nggih. Berarti sing gak tepuk tangan wis ngantuk ngono lha, kan mau butuh ngecek tok jane. Pun ngantuk Bu. Kok merem-merem ngono jenengan? Menikmati nggih. Saestu kula nderek remen sanget, tapi sagete kula namung urun donga iki mboten napa Bu. Sagete namung donga nggih nyuwun kali Allah, mugi-mugi acara niki dipun ridani Allah, dados amal soleh. Kok gak amin lho, Pak? Amin telat yo ora mandi yo, Pak. Ayo to iki wis anyak ya. Sing dhuwur methentheng kok sing isor meneng ae. Monggo sing serius ndonga tenanan, mugi-mugi acara niki dipun ridani Allah. Dados amal soleh lan beto manfaat dunya ngantos akhirat. Allahumma mugi-mugi diparingi sehat, panjang umur, tahun ngajeng panggih Ramadan melih lan Ramadan berikutnya. Amin Allahumma amin. Lah ngoten tak kompak. Sholawat lan salam mugi tetep katur dhateng panutan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita dereki tindak lampahipun, ingkang kita tiru akhlakipun, saha ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun. Mugi-mugi kita sedaya sak keluarga, sak anak turun diakui dados umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha berhak pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Bu, Pak, semangat, Pak ya. Pertanyaan, nopo sebabe kok ndadek enten halal bihalal? Cobi regu A, ibu-ibu jawab. Pas. Regu B, Pak? Pas. Aku yo melu pas nek ngono. Sederhana, Bu, dientenke halal bihalal niki mergo kula jenengan gesang teng alam donya niki ngrumaosi gadah dosa kok donya ku sapa? Dosa ngoten. Mergo sampun dipun nas al insanu mahalul khata' wan nisyan, menungso niku panggonan salah, panggonan lali. Menungso niku panggonan salah, panggonan lali. Wong salah niku entuke dosa. Salah kalih Allah nggih dosa, salah karo sepadha-padha nggih dosa. Bapak Ibu nate salah mboten? Nate salah mboten, Pak? Berarti gadah dosa. Pinten? Oh, jujur ya. Ajeng napa dosane? Ditabung ngono. Bapak Ibu, monggo niki penting, dosa niki monggo diicali, aja nganti digawa mati. Mati kok jek katutan dosa bakale nampa siksa ngoten. Saged nampi nggih? Kok ngoten lho, Pak? Nggih, mergo kula jenengan riyen jaman lahir neng donya, cenger bayi lahir niku, Bu, gak nggawa dosa. Niki rak bayi kawakan to. Nggih to, Bu? Jane urip niki sederhana, Pak. Diwehi urip pirang taun ning donya, apa 50 tahun, apa 60 tahun, apa 70 tahun, niku jane mung kon usaha piye carane engko nek sedo ya kaya jaman nek lahir. Maksude nek lahire gak nggawa dosa, mati ya aja katutan. Ngono tok, insyaallah engko mlebu swarga. Allahumma. Mangsaku jelas sih. Nggih, paham, Pak, nggih? Bapak Ibu, cerita mati kemutan. Niki perintis riyen Mbah sinten, Mbah Yai sinten? Mbah Yai Purnama, Mbah Rusti sekalian nggih. Engko difatihai nggih, Bu. Kanjeng Nabi ngendika man lam yaskurin nas lam yaskur lillah. Wong sing gak syukur karo menungso gak syukur karo Pangeran. Mulane awake dhewe ditinggali masjid kados ngeten, perjuangan niki jasane para-para sesepuh. Mugi-mugi beliau teng alam barzah paringi nikmat kali Allah Taala. Kita saged nerusaken perjuanganipun nggih. Ala hadziniyah lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur suwun. Diteruske nggih, Bu, Pak, nggih. Kula jarang-jarang ngaji mriki. Mriki nek pengajian umumnya rampung jam pinten nggih? Kula tak menyesuaikan. Bu, Ibu. Jenengan seneng dawa apa cendak, Bu? Oh, dawa ya. Nek pake seneng suwe apa sedelok, Pak? Suwe to. Dawa terus suwe. Nggih pun mengke mang dawakne mang suwekne dhewe. Mboten usah diwatesi nggih. Ngaji kelas-kelasan mawon, engko nek keseleren ngono nggih. Padahal wis kesel aku. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kula balen niki penting, Bapak Ibu. Dadi urip niki asline kan berusaha piye carane engko nek sedo sak wayah-wayah kaya ndek lahir. Laire gak nggawa dosa, seda ya aja katutan dosa. Mlakne dosa niki diresiki terus. Ngoten nggih? Lah gandeng awake dhewe gak ngerti kapan leh seda, rak mboten ngertos to, Pak. Mung diparingi keterangan fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Lamun wis teka titi mangsa ajale menungsa mongko gak iso diundur, gak iso dijokke, mung dikabari ngono tok. Tapi sok kapan niku gak diwehi ngerti karo Allah. Ngoten lho. Iki antri kok padha raruwe, mungkin jenengan dhisik, aku ora ngerti lho, Bu. Apa aku sing keri terserah lah. Niku urusane Allah, muga-muga husnul khotimah nggih Allahumma. Gandeng awake dhewe gak ngerti kapan leh seda, mulane nek ngresiki dosa niku aja diundur, undur, aja ditunda, tunda, aja dirende, rende. Mosok ngresiki dosa setahun sepisan. Ngoten lho, Bu. Asline Pak, tuntunane agama niku ngeten, salah langsung njaluk ngapura, salah njaluk ngapura ngoten. Nek salah karo Allah ya njaluk ngapura kali Allah, gitu nggih. Salah karo menungso ya njaluk ngapura karo menungso. Selak kedisikan mati ngeten. Nggih Pak, pun matur nuwun Pak. Mboten sarebat. Kula nek ngomong mboten ngombe Pak. Nek ngombene pas gak ngomong. Nggih matur nuwun. Ngoten nggih Bu nggih. Kaya pakaian lho Bu, kotor dicuci. Terus aja dienteni setahun ngoten lho. Reget ya dicuci, engko pas dienggo ngaji pas resik ngoten. Kaya nek jenengan ngaji fikih, ngapunten. Toya pipis niku rak najis, Pak. Nggih. Cara agama. Lah, mulane ajarane nek bar pipis yuk langsung cawik, aja ditunda-tunda. Ben gak nggawa najis nang ngendi-ngendi ngoten lho, Pak. Bar pipis cawik, ya sing rutin terus. Aja ditunda. Kowe mau pipis dek gak cawik ngopo? Lah engko larunga ya pipis neh, aja ngono. Ngertos maksud kula? Salah ndang njaluk ngapura, salah karo tangga njaluk ngapura tanggane, salah karo bojo njaluk ngapura bojo, selak kedisikan sedo. Dadi ku nek sedo iki ben keadaan resik gak nggawa dosa. Paham to nggih? Lah wong Jawa ngono kuwi angel. Isone tibake setahun pisan ning sasi Sawal ngono lho Bu. Kula niku gumun kok kalih kiai-kiai riyin niku. Kiai sepuh jan kok pirsa lho nek wong Watu Alang ki ngaku salah setahun pisan kok eruh ngono lho. Biyen piye lek ngerti. Ya sasi Sawal ki mang delok ora gak enek wong ngaku bener. Mriki enten mboten tradisi nek petuk kanca njaluk ngapura nek sasi Sawal. Budhe lepat kula di sepura nggih. Ya padha-padha enten ngoten niku mboten. Lah iya, kuwi nek gak Sawal wis ora lho, Pak. Nggih ora niku. Nggih napa nggih? Nah, nggo maca istighfar sih Bapak Ibu nggih. Maca istighfar diringi Mas yo grup enak. Enak apa menak mau? Menak ya. Apa maca istighfar sareng-sareng ya Bu. Diniati atine njaluk sepura Gusti Allah nggih. Enten keyboard ya Mas? Nadane sepira? Astagfirullah. Golek sampean nututi ya. Astagfirullah Rabbal baraya. Mangga. Astagfirullah. Terbang minal khotoya Rabbi zidni ilman nafi'an wa zidni amalan shalihan. Ya Allah Gusti nyuwun pangapura sekathahipun dosa kawula lan dosanipun tiyang sepuh kula lan dosanipun guru-guru kula lan dosanipun tiyang. Sedaya. Astaghfirullah Rabbal baraya, Astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Amin Allahumma. Mugi-mugi dosa kita di ngapura nggih. Diteruske Bapak Ibu nggih. Mulane tenggene Al-Qur'an niku sing biasa kangge acara halal bihalal, surat Ali Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Dan bergegaslah kamu, bersegeralah kamu kepada ampunan Tuhanmu. Lho Bu, nek njaluk ngapura aja ditunda-tunda nggih. Salah tentang njaluk ngapura. Wa jannatin arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin, lan Allah wis nyawisi swarga sing jembare padha karo langit lan bumi. Bu, Ibu, jenengan pengen teng swarga apa neraka? Swarga. Allahumma. Pak, swarga apa neraka, Pak? Kok sego? Sing cetha to, Pak? Sego. Napa? Swarga. Muga-muga keturutan nggih Allahumma. Saiki jujur. Kan awake dhewe rung tau weruh swarga to, Pak? Dereng to? Nembe yakin itu to nggih. Tapi kula suwun jujur, Pak. Bapak-bapak, Pak Lek, jenengan kok pengen teng swarga niku sing jenengan pingini banget ngono apa, Pak, asline? Oh, widodari lho ya lho. Kok padha ya? Padha, Pak. Aku ngaji ning endi-endi widodari ya. Wingi aku ning Magelang widodari. Nek wong wedok kok beda. Bu, ayo jujur Ibu. Yen pengen teng swarga ya asline sing mbok suwenengi banget apa? Gak widodara, gak muni, Pak. Wong wedok kuwi senengane bangsa keindahan, rumah mewah. Nggih, Bu nggih. Lho mantuk. Mas-masan teng Krempyong ngono to? Duit ta? Widodara gak, Pak, wis gak. Sampeyan ketok wis jeleh Bu karo sampeyan ketoke. Niku wis kudrat tok, Bu, kudrat. Pancen ngoten niku. Dadi laki-laki itu memang ya kalahnya karo wanita. Mula wong lanang ngger wong ayu klenger. Nek wong wedok kalahe karo bondo, kemewahan. Nggih. Saestu, Pak. Wong lanang nek ditekoki, kowe nek milih golek bojo milih sing apa ngono jawabe padha, Mas. Padha. Kowe milih apa, Mas? Ayu. Kowe ayu. Kowe ayu. Ayu, Pak. Wong wedok gak, Mas? Aku tau ngecek kok. Kowe nek pengen bojo sing apa? Ganteng. Lho. Kowe mapan. Betul nek? Kowe sugih. Kowe pinter. Betul nek? Wong wedok ngono iki, Mas. Gak ganteng ngono, ketoke nomor pira ngono. Lho kuwi kodrat. Ya muga-muga keturutan nggih Allahumma. Tapi niki pun dikabari Allah, Pak. Enten swarga sing jembare padha karo langit lan bumi. Manggene teng pundi? Swarga kok jembare padha karo langit lan bumi niku manggone teng pundi swarga niku? Teng donya. Ya Allah kok gak iso jawab to? Teng donya sing enek langit bumi rak donya to nggih. Swarga sing jembare langit lan bumi niku manggone teng donya mriki. Mula ana istilah surga dunia. Kok ketoke gak do ngandel to? Nek swarga sing hakikat neng akhirat, Pak, niku gak iso diceritakne, Bu. Sepiro ambane gak iso diceritakne, rupane kaya apa gak iso diceritakne, Mas, gak bisa. Gak iso dijelaske saiki. Mulane dijelaske nek swarga kok ambane padha karo langit lan bumi niku manggone teng Donya. Mulane bapak ibu nek pengen teng swarga gak usah ngenteni akhirat, ning donya wis iso. Engko anggere jenengan ning donya kuwi rasane kaya swarga, engko otomatis tekan kono manggon ning swarga. Allahumma wong kono iku saka kono iku saka kene iki arep mrono. Ngertos nggih? Dadi asline penting kono apa penting kene? Penting kene. Kene piye tekan kono, ngoten lho. Kok ketoke gak mathuk to? Nggih Bu nggih. Kanjeng Nabi nate ngendika baiti jannati, rumahku surgaku. Kuwi ning donya apa ning akhirat? Ning donya. Dadi sederhana, Pak. Gak usah adoh-adoh. Ayo nek pengen manggon swarga sing tenan besok ning akhirat diawali saka omahe dhewe-dhewe. Wis, angger rumah tangga kok ayem, tentrem, bahagia, gak tau tukaran. Kaya eneng, Pak ya. Ya upama tukaran kan terus langsung saling maaf memaafkan ya Bu ya. Ngoten. Niku swarga, Pak. Gak susah. Kira-kira teng swarga ana wong susah mboten, Bu? Mboten, nek sampean ning donya jek susah berarti rung ngrasakne swarga, ngoten lho, Pak. Kuwi sampean yo gak iso ning swarga kono. Kok ketoke malah nyelot ra mathuk suwe-suwe. Nggih, dadi donya kalih akhirat niku satu kesatuan, Mas, nggak bisa dipisah. Ya kaya emper karo omah niku lho, Bu. Emper rak dudu omah to. Tapi nek sampean wis leye-leye nang emper rak ya enak ya, Bu ya. Senajan rung iso mlebu omah. Ngoten, Mas. Dadi ning donya iki kudu disetel atine sing ayem, sing damai, bahagia, nyaman, bungah, aja susah. Nek jek susah berarti urung swarga. Kok do mencep? Setuju nggih, Pak? Aja kulino susah, Bu. Sing mbok susahi apa? Wong susah niku marakne lara. Akeh wong lara mergo atine susah, akeh wong sehat mergo atine bungah. Kuwi ya pesene Allah, la takhaf wa la tahzan. Urip ki aja wedi, aja susah. Sing mbok wedeni apa? Gusti Allah ngancani terus, bener nggih? Sing disusahi apa? Rezeki ya dijatah. Kuwi nek lagune ayo nyanyi bareng. Buat apa? Gak do apa gak do sekolah to ya Allah, ya Allah. Ayo to Pak, iki lagu nasional loh. Buat apa? Buat apa? Susah itu. Oh, pintere ya Allah. Ngerah ulem telu e mecoco. Dilatih nggih, Bu. Aja susah nggih. Nyusahi napa? Wis, muga-muga mlebu swarga nggih Allahumma. Di lagune Tiket Swarga sing Mas iso to? Laguku Tiket Swarga. Nah, sepiro nadane? Enak iki ya. Ngisore sithik, kedhuwur niku suara putri iku. Na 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 sampeyan ya. Kenapa kok keliru kono gak paham ya. Suwarga tansah mengolawan terus bijaksana. Jamaah ini malah merem-merem. Ayo Bu selawatan, mboten saged toh? Ya Allah, ya Allah. Siang pantara. Astagfirullah. Apa ganti kuwi ae? Astagfirullah. Anu selawate sing gampang ya Ya Rasulullah saged Bu, Pak. Jajal latihan sik. Ya Rasul. Sik Mas, ben latihan sik Mas. Terus sa ya, terus ya Rafi'as ni. Oh ya Allah. Anu Mbak, manut kono ae, manut pengunjung ya. Wah, kene petentengan kono malah liyer-liyer. Ya Rasulullah nggih. Ya, sing selawate banter ikhlas tak dongakno ndang iso ziarah Mekah Madinah, kaji umrah sak putra wayah. Utange ndang lunas berkah selawat, rumah tanggane tentrem, anake soleh solihah, sedane husnul khatimah. Sing gak selawatan tak dongakno muga-muga gak apa-apa, gak apa-apa. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Wah ya mau enak tenan kok. Pripun kok wis wengi ya? Pun wengi lho Pak lho. Wis jam 11 kurang 9 menit iki, dereng ding jam 11. Sing kuat nggih Bapak Ibu nggih. Dados kula wangsuli Bapak Ibu monggo mumpung sih teng donya niki kita berusaha memasuki surga dunia. Ngoten nggih. Pripun carane disetel atine sing ayem, sing bungah, ya Bu ya. Setuju nggih? Penting niki. Aja susah. Carane piye ben bungah niku? Sadurunge kula teruske ayate Pak, tak enggokno sithik ben paham. Soale padha-padha rung roh swarga ki kaya apa, tapi kesane swarga iki panggonan sing nyenengno. Ora ngoten nggih, Pak? Sing nyenengno, damai, nyaman, gak sedih, gak enek wong nesu teng swarga niku. Mulane ning donya ki ngamukan ku tekan kono ya gak iso ning swarga. Swarga isine wong ngamuk ora di Senen iki kok sing mlebokne rene sapa ora ngono kok. Ngertos nggih? Ayo sing difokusi teng donya ki dirasakne kaya nikmati swarga. Carane bersyukur Bapak Ibu. Rumus niku pun gak iso dihindari. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Sapa sing gak apa dalil kuwi? Angger bersyukur ora ditambahi nikmat. Ngeten. Engko tak aturi ilmu gampang diapalne. Resepe urip ayem nggih Bu nggih. Sing ana disyukuri bareng. Sing ra ana aja digoleki. Ayo, sing ra ana sing turah didum. Kok guyu ta? Ayo diapalne sesuk testing lho. Baleni ayo sing ana disyukuri. 1 2 3. Sing ana disyukuri. Sing ra ana aja di sing turah didum. Praktek ning ora ayem. Lho iku kehidupan sehari. Contoh tak aturi contoh. Panggung kula niki king mriku ketinggal Pak Bu. Meja kula ketinggal nggih. Lho Bu, kula kalih panitia disuguh wedang kopi, wedang jahe lho. Niki rak rezeki kula to. Nah aku pengen ayem, Pak. Ya iki tak syukuri to, Pak. Sing ana iki lho, tak syukuri, ngertos? Ngene iki ndang tak ombe bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bu. Bu. Ngeten iki sing ngladeni kula bungah apa susah? Seneng apa susah? Seneng. Wah, seneng aku lega. Nek sing ngladenku seneng, Allah nggih seneng, Bu. Ngeten niki Gusti Allah ngene, Makruf. Panitia ki mau ngeterke, rezeki ki sing ngandum aku. Nek mbok ombe tak tambahi. Syukuri ngoten niku, Bu. Saged paham, Pak? Mare sing mbok pikir utang terus kok. Nggih. Aku rasah goleki sing ora nomor 2 sing ra ana aja. Aku nek golek sing gak ana ya kacau no, Bu. Jane kene iki apa gak usum wedang-wedang teh apa degan ngono jajal. Engko rak kono, Pak, garek ngokope kok gambleh ra ngono. Ngaji ngeten iki paham, Pak? Iki tenanan lho, Bu. Yo kudu main rasa lah. Minimal dheke gelo. Wah, tuas ra tak suguh teh lah ngono. Aku nggelakne dheke. Ngertos, Bu? Ngene iki Allah ya ngene. Makruf. Panitia iki mau ngeterno. Rezeki sing ngandum aku, gak mbok tampa, gak tak weni neh kowe ngono lho. Aku ya wedi. Syukuri ngoten niku, Pak. Kok ketoke gak makna to ngaji ngene. Paham mboten, Pak? Ayo diapalke. Sing ana disyukuri, sing ra ana rasah digoleki. Pak, upamane esuk-esuk wis disuguh buke sarapan, wis enek sego, lawe, sambel pecel upamane, wis karo tempe ya wis, Pak. Iku ndang dinikmati bismillahirrahmanirrahim. Syukur apal dongane. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Nek gak apal ya bismillah ya, Pak ya. Dinikmati mau rasah mikir kono-kono. Syukur sampean ngaturke matur nuwun, muga-muga sing masak iki dilebokne swarga, muga-muga sing nandur pari. Kan sego iki saka pari ya, Pak. Kan wong kabeh niku, Bu, sing ngladeni sampean. Sing nyambel muga-muga di ngapura dosane, sing nandur lombok muga-muga mlebu swarga. Dah apike Gusti Allah dah senenge karo sampean. Rasah goleki sing ora ana. Bu, gak enek endok-endok ngono ngene jajal. Sing wedok ya anyel kene endokmu tak gorenge rak malah ngono. Anu paham nggih, Bu? Iki oh gak guyon mung lucu, tapi iki ilmu tenanan. Ayo sing ana disyukuri, rasah goleki sing ra ana. Nek mathuk ora mathuk ya wis. Mathuk nggih. Sing nomor 3 mau apa? Sing turah didum. Aja dilebokne kulkas. Lho nggih no, Pak. Oh, mlebu kulkas ini nek panganan buah ben awet monggo. Panganan mateng lho, Bu. Turah lebokne kulkas didum ah. Nek mathuk rezeki kaya banyu, Pak. Rezeki kaya banyu, apa meneh duit. Bu, Ibu, duit niku kok duit niku banyu niku sing sae banyu mandek apa banyu mili? Mili, mulane tembunge mili kan mengalir to. Dananya mengalir kemana ngono to, ha to? Aliran dana. Dadi duit iku kudu mengalir, aja mbok ndekno. Dadi setruk engko malahan. Terus turah didum ngono. Niki to, Bu, iki engko terus tang aku ki yo gak entek. Iki engko yo gak mungkin tak entek. Wetengku yo ra muat ngono lho. Iki engko ora mungkin yo entek yo ora iki yo entek. Lah iki kan turah. Yo didum mbah engko tak wehne sapa, mosok tak go mulih. Mas tulung golekne plastik, Mas. Tak adahane go mulih. Engko rak pengunjung. Ya Allah, amit-amit Pak Ma'ruf kere rak ngono kok. Ngertos? Turah ki didum. Wong iki wis do batin. Aku kok iki ngono wis do batin. Heeh to? Aku biyen dadi santri ya ngono kok. Aku derek kiai wis mesti seneng sisane. Paham ya, Bu ya? Baleni. Pokoke sing ana disyukuri. Terus sing ra ana aja digoleki. Mathuk? Sing turah didum. Nomor 2, iki jek enek neh nek atine pengen ayem. Nuruti kepinginan. Wong rak ndek kepinginan apa, Pak? Ngukur kekuatan. Ayo diapalke, nuruti kepinginan, ngukur kekuatan. Paham Bu ngeten iki? Nek ora kuat aja ne. Urip niku sing penting fungsi dudu gengsi. Piye? Mathuk nggih? Wong iki ndek pinginan monggo ning ngukur kekuatan. Kaya wingi upamane lebaran, waduh, kengko aku leh silaturahmi ning nggone dulur piye ya gak ndek kendaraan. Ah, tuku pit motor anyar. Oleh, nek duwe duit monggo, gak dilarang, Mas. Pit motor anyar rego 40 juta boleh nek kuat niku mboten dilarang. Sing gak kuat ki lho, Pak, aja terus nekat gara-gara gengsi iku sing marakne susah. Gak mathuk piye. Mathuk ya, Pak ya. Dedet mang yuta ya aja pengen pit motor anyar, Pak. Tuku grand-grand lawas entuk to, Mas? Grand entuk to 5 lho, ngerti entuk. Wong fungsine padha, tegese fungsine padha ki pit motor anyar ditumpaki watu alang teko Ngawi ya iso. Pit motor lawas watu alang Ngawi ya teko. Malah numpake malah ikhlas, ora kreditan kok. Nggih to, sing wedok iso ngamplok. Aduh ya Allah, sikile ditampar karo nyanyi-nyanyi betapa hati rindu. Turun dalan. Pada dirimu duhai kekasihku turun dalan. Asik ayem swarga ngono kuwi. Dilanggar mobil wes ngono gak susah, malah sing lanang rasah susah kae rung lunas. Enak iki. Allah. Ayeme ngono kuwi ndahno. Paham omongan iki, paham ya, Bu? Monggo iki dipahami. Baleni nuruti kepinginan, ngukur kekuatan. Nek gak kuat aja nekat. Sing penting dudu gengsi. Nek nuruti gengsi susah. Aku tau roh, Mas. Kan enek wong kon ngiring manten lho, kon ngiring manten. Lah sing digawe kan wong sugih, Bu. Ketoke ndeke gengsi mbah-mbah. Lah ngiring manten nyilih gelange tanggane ngono. Kene ya usum, Bu. Entuk apa? Gelang sili ana dipamerno. Lah iring-iringe ndek nunut kancane to. Lah akhire teko nggon resepsi kudu mulih ae. Lah sing dinunuti ya moh. Ayo tang mulih gah. Aku ngenteni rampung aku. Lah kok kesusu mulih salah apa? Gelange dienteni lho. Ora usah, saeneknya. Paham ya, Bu ya? Paham ya, Pak Ge? Aduh sing penting fungsi dudu gengsi. Pengen tuku TV sing gedhe, pokoke cara agama nek kuat gak dilarang. Mung nek gak kuat aja nekat niki lho Pak, sing kadang-kadang tiyang nu do nuruti gengsi, akhirnya susah. Bener to nggih? Wong TV cilik nu gambare padha sing gedhe, Pak. Paman sama nonton Indosiar, isine paman apa? Dangdut Akademi senengane. Engko rak ya padha. Mosok sing TV cilik terus iklan terus ngono. Ya ora, yu TV ku gak enek dangdute kaya nggonamu. Lah TV cilik ya ora sedeng dileboni dangdut arep. Omongan apa iku? Nggih, paham nggih? Aku kok pengen tuku jam rego 100 juta. Nek kuat monggo gak dilarang. Sing gak kuat pesen kula, sak duwene wong 100.000 rupiah ki jam ya wis apik lho, Pak. Wong fungsine padha. Jam larang ya meniki jam 11 upamane. Engko sing jam murah ya jam 11 ya padha. Mosok lagi jam 8 ngono. Jamku tek suwi mlakune gak kaya nggonamu. Lah jam murah ya kalem arek. Apa iku? Anu saged ditampi nggih, saged nggih. Sing penting fungsi aja nuruti gengsi. Setuju Bapak Ibu? Terus pertanyaan, sing biasa gengsine dhuwur niku wong lanang apa wong wedok? Wong wedok apa wong lanang? Ngaku ya Bu ya. Sing gengsine dhuwur wong wedok, Pak. Mulane bapak-bapak kudu paham. Piye ya wong lanang sing gemati karo wong wedok. Gengsine dhuwur, wong wedok gengsinan. Aja tersinggung, Bu. Wong wedok ki srandal elek, gengsi. Ayo klambi elek. Omah elek. Sepeda elek. Gulu gak dikalungi. Kuping gak dianting-antingi. Lengen gak digelangi. Driji gak dicincini. Gengsi, wajah gak dipupuri, gengsi. Wong wedok nu ngoten niku. Bener ta, Bu? Mula nek dandan suwi, Pak. Wong wedok dandan suwi. Wong wedok ki moh kok tampil apa? Tampil ino rendah moh, ketok asor, ketok melarat moh wong wedok niku. Moh gengsi. Mula ngalor idul gawanane tas ngono to, Pak. Kuwi kan ketok kaya wong sugih duwite akeh ngono. Padahal isine iki PPO Ramason. Turahan snack. Gitu, Bu. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nggih, kula nek dandan suwene ra umum. Wong arep jagong lho sing lanang sing ngenteni ning jaba udut entek pirang-pirang semedok sak jam lagi metu, Pak. Wis cantik ya rong pede ning dalan roh kaca cek ngene neh. Ora pede wong wedok niku. Arep gonceng pit montor cek nekuk spion neh. Ngoten wong wedok niku. Bener to, Bu? Pak mobil cek buka HP, cek kurang pede. Mulane biasane ngapunten rumah tangga yang angger diuji ekonomi biasane sing gak kuat ya wong wedok biasane. Biasane lho. Pak kowe gak pengen omah apik, oh biasane wong wedok. Sing lanang meneng ae. Gak pengen pit montor apik oh Pak, gak pengen anake golek gak wis ngoten niku. Wis Bu, urip sak enake gah, nek gak golek duit aku tak sing lunga golek duit ya. Wong wedok ngono biasane, Pak. Ujian. Nomor loro, nek diuji sugih duit biasane sing gak kuat ya wong wedok biasane. Nggih Bu, angger omah-omah kok sing wedok asline luwih akeh timbang sing lanang. Iku nek imane gak kuat, sing lanang ya terus ra kajen. Terus Gak patek doyan mangan, terus angel turu, terus kuru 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 terus opnam. Mulane syukur ya Bu nggih ngeten nggih, digawe ayem. Lah kadang do nuruti gengsi kok, Pak. Tanggane tuku apa, aku kudu iso lah kuwi marai. Aja. Sak mampune akhire nekat do kredit. Ngoten to Pak nggih to? Nggih. Kredit ki cara agama ya oleh ora dilarang, tapi balik mau Pak, kuat apa ora ngangsure kan ngoten to semestine nggih to nggih. Aja mung nuruti gengsi, nek setuju. Nek kredit iki umpamane pegawai negeri ya rada enteng wong garek motong gaji. Lah sing gak di penghasilan tetap susah no Pak. Wong kredit ki angsurane kak mesti gitu Bu. Tanggal 10 terus pamane setorane 500 terus kok gak oleh wah. Dene gak di penghasilan tetap ya susah. Wong kredit gak entuk loro. Paham Pak? Wong kredit gak entuk loro, nek loro gak iso nyambut gawe sampean. Gak nyambut gawe gak entuk hasil. Lah setormu piye? Utang neh. Lha aja lho. Nggih. Baleni nuruti kepinginan, ngukur kekuatan. Setuju nggih? Urip ki sing penting fungsi, dudu gengsi. Tansah syukur. Tak tembangno aja do turu kok aku isin lho. Urip kudu tansah syukur. Setuju? Setuju? Ati kudu nrimo sepiro pandume Gusti. Ngaten nggih? Ana donya ayo urip sing prasaja. Tibaan lagu apa iki? Gubuk Asmara. Ya gak apa Mas. Yen lewat aku kelingan ya. Mungkin ya seneng ya. Bisa Mas ya, enak ya. 1 2 3 4. Monggo Bapak Ibu selingan kok, kula derekne kok diwangsuli. Urip prasaja Pak, tak ganti. Jamane wis makmur tenan, murah sandang uga murah pangan. Alhamdulillah, alhamdulillah, tansah syukur mring Pangeran. Mergo urip sarwa kecukupan. Aja padha leluwian dadekake urip ora tenang. Alhamdulillah, alhamdulillah, kudu bisa ngajakake jumbuh karo kebutuhane. Bondo donya mung titipan, aja nganti nggo ambur-amburan. Namung pengin nglencer dolan direwangi do golek utangan. Ngono iku ra prayoga, mula enggal padha ditinggalno. Muhammad. Nek malah kaya wong mantu Mas. Enak nggih Bu nggih. Ngapunten Pak, kula niku soalé nggih seneng nyanyi nggih, dasare wong Jawa. Nggih dipeseni almarhum bapak kula, bapak Mara Sepuh nate pesen le kowe le napa ngertos le nggih mriki. Le napa cung nek mriki? Le kowe iki wong Jawa ya aja nganti ilang Jawamu. Dadi kula ya nggih kula estokne, ngono gak diestokne anake jaluk neh kacau aku. Dasar mulane pondoke tak jenengke Wali Songo, dadi kan Jawa, Bu. Kula seneng kok pitutur Jawa, tembang Jawa, pancen ya Jawa asli. Pitut napa? Petung Jawa sing ngangge Pak kula. Dadi santri kula nek dadi manten tak tekoki weton barang. Aja nganti ging wage karo. Oh kene yo enak ya berarti ya. Nggih Jawa asli ya. Asli Jawa. Aja ngece Pak, mosok kuning ngene Cina ngenyeki. Diteruske Bu, wis jam 10 iki. Sing kuat. Dikuatke nggih Pak. Ngimbangi. Nek nonton TV kan kuat teko jam 3 barang. Nggih to? Tunggu toko sedina ya betah. Ngoten. Lah nek ngaji ya dikuat-kuatke lah. Dimpet. Wingi tarwah ya golek sing cepet tok piye nggumun aku. Mbok nek urusan akhirat kok ngono iki. Buka HP sak jam betah, buka Quran pang menit iki turu. Ya Allah. Tapi cek kuat nggih, cek kuat nggih. Nggon niki penting kula aturke Bapak Ibu ngrasake swarga ning donya. Bersyukur. Lah niki tak teruske ayate tandane wong sing manggon swarga Bapak Ibu. Tandha ngertos nggih tandha nggih. Tandha niku biasane ya cocok. Upamane ibu-ibu teng peken mundhut buah. Pelem iki mateng pontah enek tandane to Bu? Enten, dipijet kok empuk, diambu kok seger berarti mateng. Biasanya cocok niku. Tandha. Dipijet kok atos, diambu kok gong enak berarti entah. Dipijet empuk, diambu nek gak enak berarti heeh, lah biasanya cocok niku. Lah tandane napa wong sing manggon swarga sing atine ayem niku wau. Alladzina yunfiquna fis sarai wad dara. Ayat berikutnya niku wong-wong sing gelem nginfakne rezekine Bapak Ibu. Sae wontene wekdal longgar napa dene sempit, baik di waktu lapang maupun sempit. Niku wingi dipraktekne Bu pas bodo niku. Mang delok bodo ra gak wong susah. Mbah sing sugih ya mitrai putu, mbah sing melarat ya mitrai putu. Sedekah to? Sing putune gak mara malah gelo. Wingi bodo niku luar biasa niku. Ning mung rong dina tok jane ngono kuwi terus kok. Yungfikuna fis sara wad dara. Monggo Bapak Ibu, sedekahe ditingkatke nggih. Nggih. Carane pripun ben sedekah niku kersa? Ya anu kaya wau kula aturke. Dadi sedaya niki titipane Allah, aja dianggep weke dhewe. Wong bondo ki titipan Ibu. Titipan ki ya dudu weke dhewe, mlane ngeculke ya kudu sing lega. Ora ngoten ta nggih? Kaya tukang parkir kuwi ikhlas ora karuan. Sugih gak sombong, melarat gak susah. Esuk-esuk titipi mobil 20 ngono ya biasa, wong dudu weke dhewe kok. Dijaga engko dijikuk sitok-sitok entek ya gak susah. Wong pancen mung titipan, ora ngoten ta? Jajal ati dikondisikan ngoten ora sedekah ya ikhlas, ngoten. Bu, Pak, sedekah ki abot apa enteng asline? Abot apa enteng, Bu? Gayane ora kotakin pakai tek turu nek. Mbok jujur kaya Pak e abot apa enteng, Pak? Abot wong cetil. Sik engko sing bener piye sik tak jelasne to. Kabeh bener, Bu. Ya abot, ya enteng. Jelaske mboten? Abote teng pundi, entenge teng pundi ngoten nggih? Sedekah niku, Bu, jane gak sedekah tok, ngibadah lah. Entenge teng raga. Raga ngertos sih raga. Raga niku fisik. Entenge teng raga lah, abote teng rasa. Ngertos rasa? Jero ati mriku. Engko diapalke, entenge teng raga, abote teng ra, abote teng ra. Lho, kualik ngono ya. Ayo to diwalike kok gak melu kualik. Nerokne ya karo mikir to. Abote teng rasa, entenge teng raga. Contoh mirsani kula, pamane nek kotak infak. Kokono mlaku ngono to, jenengan batin terus niat aku engko arep sedekah. Bismillah. Begitu kotake plek nang ngarepe, jenengan terus dudut dompet. Lur. Iki raga apa rasa? Raga. Abot apa enteng dompet niku? Pirang kintal to kok abot lho. Enteng to? Terus buka duit biak, abot apa enteng? Dudut duit lur, abot apa enteng? Enteng. Bareng kok abang. Kok ngguyu to? Berarti paham. Bareng sing mbok dudut abang, rasane muni, "Oh, aja kuwi." Paham nggih, paham nggih? Kleru kuwi, sesuk nggih arisan lho, mendelep neh ngono, Bu. Ayo paham, paham nggih? Dudut lur kok biru 50.000. Aja kuwi kleru ya. Ngono nek sik ana. Mendelep neh. Akhirnya duit ragil prucut 1000. Paham nggih, paham nggih? Kuwi nek wong cetil, Pak, jek muni ngene, sedekah ki sunah ora wajib, tur ya ora kudu saiki liya dina ya ora apa-apa. Delepno neh. Kotake ndang disurung wis gak sida sedekah. Wong ngene iki ketoke nang swarga patut mboten? Patut mboten? Mboten. Sing patut sing lomo. Kok gak mathuk to? Ayo Bu dipraktekne teng rumah tanggane dhewe-dhewe gawe baiti jannati nggih, rumahku surgaku. Angger sing lanang lomo karo sing wedok, ora ayem, Pak. Nggih. Mulane kula sering matur to, bapak-bapak, nek jenengan kagungan arta ngoten niku aja dicekel dhewe, Pak. Nek sedhi bojo lho, duit niku sing nyekel ben sing wedok. Wong wedok ki senengane duit. Bu, ketoke rungokno kuwi jare. Nggih, dicekel nyenengne bojo, Pak. Wong wedok niku nyekel tok, aja-aja mbok haki, Bu. Iki duitku gak oleh. Nek sing golek duit bapak ya kuwi duwite bapak. Ngono lho, paham ya? Sampeyan nyekel tok kan wis seneng to, Bu. Mosok gak titen wong wedok nek nyekel duit langsung wajahe bersinar lho, Pak. Omongane renyah, tawa-tawon. Teh apa kopi ya, Pak? Genah nyekel duit ngono kuwi. Nek gak nyekel duit ya kudu ambrol ae wis. Anake diamuk ngono. Ayo adus ora arep beler kaya pakmu dikeplaki ngono modele. Ngono, Bu. Lah engko ibu nek nyekel duit tugase mblanjakno. Wah praktek rapi. Wis disetel. Wong lanang aja blonjo, Pak. Rusak engko. Wong lanang nek blonjo gak golek barang, golek bakul ayu. Gak bahaya ta. Bener nggih? Nah wong wedok kan pinter. Lah iki Ibu, perkara blonjo. Jenengan pengen dadi wong sugih apa wong melarat? Sugih apa melarat? Nek pengen dadi wong sugih, nek blonjo Bu, aja ngenyang. Oh, nggih, blonjo tuku sawah iki gak blonjo, Pak. Blonjo ki tuku barang sing regane murah-murah niku lho nggih. Nek tuku sawah ya ngenyang to ya, larang kok ya. Blonjo, blonjo ngertos, Bu? Ora kok ngene, serius. Engko nek blonjo gak ngenyang kok terus dadi wong sugih, gak ngono, Bu. Jenengan iki nek blonjo gak ngenyang, otomatis status wis dadi wong sugih mergo perilaku wong sugih ngono kuwi ngeten lho. Nek blonjo gak tau ngenyang. Bapak Ibu nate blonjo teng Mat? Nate teng Mat? Blonjo teng Mat nate, Bu? Alfamart nate? Ngenyang mboten? Sing blonjo biasane wong sugih wong melarat. Lah iya, praktekno. Iya, Mas. Cocok nggih. Iki tenanan, Bu. Contoh, Bu, jenengan neng pasar nggo duit 100.000. Terus enek wong dodol sayur, dalah jenengan ngertos, wong iki gak patek mampu. Mbah, gek sepuh. Kacang ki regine pinten, Mbah? Sauntil gangsal ewu. Langsung mang buntelke gangsal 20.000. Gak sah kenyang. Lah niki kangkunge niki nggih gangsal ewu sauntil. Anu mang buntelke gangsal 20. Dite cek pira, Bu? Cek 50. Lah bayem niki sauntil pinten sami nggih gangsal ewu. Mang buntelke gangsal. Cek pira duwite? 25.000 wis gak apa-apa. Wis jenengan bayar matur nuwun, Mbah. Wong sugih ngono kuwi ngono lho, Bu, ngertos. Kok gak mathuk to? Ibu. Sing kula critake niki wau nek jane iso ngono, bedhekan sing dodol kira-kira susah apa seneng. Jenengan nyenengne wong niki lho disenengne Allah. Urusan karo wong iki ngoten niku. Mulane aja nggelakne wong, kuwi digelakne Allah. Aja nglarakne wong, dilarakne Allah. Aja nyakiti wong, disakiti Allah. Ngertos nggih? Nesu ki oleh, sing gak oleh nesoni wong. Ngertos Mas? Nek nesu dhewe nang kamar ngucuk monggo ngilo dhewe ngono, Bu. Gak enek sing mbok gelakno, gak ana sing terluka. Nek wis urusan karo wong ki urusan karo pangeran masalahe, Pak. Nggih. Paham nggih, paham nggih. Jenengan ora guntur langsung bae. Alhamdulillah masyaallah. Ora rasah mbok jaluk langsung muga-muga rezekine tak langsung donga. Jajal nek gak mathuk tak walik. Godhet 100. Mbah kacang regane pinten iki sak untir gangsal ewu. Larange ya Allah. 2000 ya Mbah, ora bungkeng-bungkeng kok. Mosok wong sugih ngene apa? Nggih, mathuk nggih. Mbahe sing dodol ya gelo. Akhir gak sida tuku malah ngorak-ngarik maido ora tuku lho tambah gelakne wong. Kita sampean ngenyek kacang nu sing tersinggung Gusti Allah lho, Bu. Mergo sing gawe kacang ki pangeran. Nggih napa mboten? Ya kudu tekan lho Pak nek ngaji ben otok pangeran ben ayem. Nek gak sambung Gusti Allah apa ya iso ayem ati niku ya Bu ya. Engko tak dongakne rezekine kathah jenengan. Dilatih sesuk. Lah ora sosok ngantek mah itu. Apa pelem sak upil-upil, pelem kok sak upil terus irunge sepira. Aduh jan masyaallah mbok rasa ngono. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tak baleni tandane wong sing manggon swarga, wong sing seneng sedekah. Iki gak perkara akeh sithike, Pak, ora. Wong sedekah sesuai karo kemampuane kita nggih. Sing penting sedekahe ngoten. Ya kaya endhok iki lho Bu, gedhe cilik kan delok sing endhok sapa, pantese kan ngono. Endhok kok gedhe, endhok banyak ya pantes to. Kok cilik? Lah manuk emprit kan ngono. Lah nek diwalik piye? Mosok banyak endhoke sak endhok manuk emprit ya lucu. Sing ngesakno malah manuk emprit kon endhok sak endhok banyak ya ora iso. Jahitane 17 malah. Ngertos nggih, ngertos nggih. Muga-muga rezekine berkah, dadi wong lomo Allahumma. Kula aturke manfaate sedekah. Cek kuat mirengke Bapak Ibu. Ben mantep nggih. Jane niki kantun bulan-balen niku kula sering matur siji wong sedekah niku njembarke rejeki. Allahumma. Mang delok to wong lomo ora gak tambah melarat. Ngoten lho Mas. Nomor loro, sedekah niku marakne slamet. As-shadaqatu tatfa'ul bala. Sedekah iku nolak bala. Sedekah nolak bala. Mirsani kula, sedekah nolak bala. Ngene prakteke sedekah sik apa balak sik, Bu? Sedekah sik. Lah awake dhewe sosok walik. Wis kadung kena balak lagi mbok tolak ngono lho. Ngertos nggih? Padha-padha nglebone nang nggon sikil tapi nek kaos kaki karo sepatu dhisik sepatu niki ya lucu, Bu. Kudu kaose sik. Ilmu iki kudu pas nek gak pas ya cara nembak gak kena. Mula angger lomo mesti slamet, yakin wis to. Aja pilih-pilih lomo. Pamane ndi kanca kok nakal gaene nyolongi, mang lomani kok gak nyolong. Wis diwehi kok nyolong. Ngertos, ngertos? Paham, paham nggih? Heeh. Nomor 3, sedekah niku marasno penyakit, Pak. Kathah niku. Enek ta wong lara kadang diobati dokter gak sehat. Matur Mbah Yai malah kon sedekah. Mintang sedekah ana slametan, njaluk donga kanca-kanca, waras-waras, sehat tenan. Enten mboten, Pak? Enten. Ning yo enek masyarakat jeneng wong akeh, Bu, watake ora padha. Enek wong sedekah pas lara tok nggih enten kok. Ngantek tanggane titen muni ngene iki, kok suwi gak lara neh ya. Naudzubillah min. Nomor 4, sedekah niku ndawakne umur, Bapak Ibu. Pengen panjang umur mboten, Bu? Sing lomo. Kula sering ngasih contoh, kok uwong to? Kewan iki lho Pak nek lomo umure dawa. Jenengan duwe pitik kok ngendokan, yo awet gak mbok beleh wong ngendokan kok. Ngerti ya malah dipakani ndoke ben gede. Paham ya, Bu ya? Pitik sing dibeleh, dibetheti, digorengi pitik nelekan tok modele. Wit-witan nggih ngoten, wit apa sing lomo. Nek teng luar Jawa biasanya kok nggih contoh anu Pak, sawit. Sawit itu kan nggon sawit lho nggih luar Jawa niku. Sawit ki lomo banget, mula ya gak dikethok. Wong 2 minggu panen, 2 minggu panen lomone ra umum iki. Ya umure dawa. Paham nggih omongan iki, paham nggih? Wit sing dikethok-kethok, dipecel-pecel, wit sing gak nyenengne sing nandur, ngoten lho. Lah wong ya padha ngoten. Mulane Kanjeng Nabi dawuh as-sakhiyu qaribun minallah, wong lomo ki cedhek karo Allah. Allahumma wa qaribun minan nas lan cedhek karo menungso, wa qaribun minal jannah lan cedhek swarga, wa ba'idun minan nar lan tebih saking neraka. Amin Allahumma. Lah sewalike wal bakhilu dening wong bakhil, apa bakhil cara mriki? Cetil, pelit gitu. Niku ya sewalike ba'idun minallah, tebih saking Allah, wa ba'idun minan nas, tebih saking menungso, wa ba'idun minal jannah, tebih saking swarga, wa qaribun minan nar lan cedhek neraka. Naudzubillahi min. Nek pituture wong Jawa niku lho Pak sering tak aturne to, pager mangkok luwih kuat tinimbang pager tembok. Ayo diapalke. Pager luwih kuat tinimbang bingungnya gak dijelaske ya kacau teko pagere digempuri kabeh kok. Ngertos mangkok nggih? Mangkok niku wadah panganan, Pak. Maksude wong sing seneng weh-weh. Senajan mung panganan sak mangkok. Kenapa kok panganan, Pak? Sing contoh. Mergo panganan ki penting, Bu. Jenengan gak ndek sepeda motor, gak dadekne mati, Mas. Gak ndek omah, gak jalari mati. Tapi nek gak mangan iso mati. Mulane panganan penting. Mulane nek tekok kanca, Mas, aja tekok salat tok, malah tersinggung lho. Kowe wis salat apa urung? Tersinggung kadang-kadang. Ngenyek iku urusanku ngono. Tekoki wis mangan urung ngono. Urung yo tak jajakne. Mesti belok wong ngoten niku. Mathuk ya, Pak. Mangan urung, urung. Mbok jak gak tekok tok ya aja. Mulane sing nggih contoh mangkok. Maksudnya piye? Wong seneng-seneng weh-weh, uripe kuat tinimbang dipager tembok ning wonge cethil. Ngono lho Bu karepe. Paham nggih? Jenengan iki nek lomo lah, omah mbok tinggal seminggu 2 minggu aman. Sing jaga tanggamu. Rasah ngingu asu ra usah. Aman-aman. Engko nek maling mlebu lak tangga, sapa kuwi tak ajar lho, tak ajar lho. Padahal gak mbok peseni lho. Mung mbok pageri mangkok ngono tok. Paham Pak omongan iki, Pak? Wong Jawa niku ilmune top tenan niku. Nek wong cetil lah omah tinggal lunga seminggu ya entek. Nek maling mlebu malah, "Eh Mas, dalane gak kono, kene lho." Aku apal, entekno, entekno ngono malah. Naudzubillah min. Muga-muga rezekine berkah ya, Bu. Tak cepetno wis arep jam 12 iki. Oh, wis 10.30 iki jek kuat, jek kuat. Bacute ayat tandane wong sing swarga wau, Bu. Wal kadhiminal ghaiz. Orang-orang yang bisa menahan amarah. Ya, nahan emosi, gak muringan, gak nesunan. Walaupun kula aturke nesu ki oleh sing penting aja nesoni wong ngoten. Wis urusan karo wong niku medeni. Ngoten ditahan. Ngoten nggih. Terus nomor 3 wal afina 'anin nas. Dan orang-orang yang memberi maaf kepada orang lain. Monggo Bapak Ibu, nek pengen ayem jadi wong sing pemaaf, ojo pendendam, ndak boleh Bu. Memaafkan kesalahan orang lain, rasah pilih-pilih. Bu, Ibu, jujur, jangan nate nggelakne tiyang mboten. Pengen di ngapura ora? Tak walik, tau digelakne wong. Ngono kuwi di ngapura ora ya? Lho meneng lho jajal lho. Piye? Piye toh? Pak, halo Pak, Bapak. Jujur tau nggelakne wong mboten, Pak? Pengen di ngapura. Tau digelakne wong? Di ngapura ora? Lho kok gak muni? Ya kudu no, Bu. Wong ki padha, Pak. Padha wonge, padha uripe, padha titahe Allah, padha kabeh. Rasa ki ya padha. Kuwi jenenge ilmu tepa slira. Nek moh dinyek ya aja nyek. Lah ngono to, Pak. Nek moh diece ya aja. Nek pengen di ngapura ya gelem aweh ngapura no, Bu. Piye dek gak matuk. Nggih, harus memaafkan. Kuwi jenenge rahmatan lil alamin. Ngeten. Wallahu yuhibbul muhsinin. Lan Allah iku seneng karo wong-wong sing tumindak sae. Monggo Bapak Ibu sareng-sareng kita ikhtiar dados tiyang sae teng donya ben ngrasakne swarga. Allahumma. Lah tiyang sae niku tiyang sing kaya napa? Jare Kanjeng Nabi, tiyang sae niku man ahsana man asaahu. Wong apik iku wong sing iso ngapiki wong elek. Baleni, wong apik iku wong sing iso ngapiki wong elek. Nek ngapiki wong apik niku lumrah, Pak. Ngapiki wong elek niku luar biasa. Kok ketoke gak setuju toh? Pak, jenengan dijajakne kanca, terus mbok bales mbok jajakne ngono kuwi apike nggo napa? Mung ijole ngono ae. Tak balekne tok to, Mas? Ha ta, Bu? Sampean dipijeti terus genten mijeti rak mung balekne tok. Mula Kanjeng Nabi niku tiyang sae napa mawon? Sae mergo Kanjeng Nabi niku nek dielek-elek balese sae. Ngono lho Bu mergane nggih to? Nggih. Kanjeng Nabi pernah didoni wong, bales mboten? Lah mergo gak bales kuwi lagi ketok apike ngoten lho, Pak. Ngene iki ana sing batin kok kuwi rak nabi ngono, ana sing batin. Aku rak dudu nabi lho, awake dhewe kan umate rak ya tiru ya, Bu ya. Tiru ben besok manggone awor. Allahumma. Ayo disetel dilatih wong apik di bareng wong apik di wong elek di wong apik tenane ngono kuwi, Bu. Paham nggih? Tangga apik di apiki, tangga elek top. Allahumma. Paham nggih? Paham nggih? Wong apik tenan niku. Dulur apik di apiki, dulur elek diapiki. Setuju? Kanca apik diapiki, kanca elek diapiki, bojo apik diapiki, bojo di kok dijolne iso kaya sandal lha diapiki. Wong apik tenan ngoten niku. Muga-muga Allahumma. Engko nek sampean iso ngono, neng ati ayem urip gak rumangsa duwe mungsuh, Pak. Penak napa mboten, Pak? Rukun, ngoten lho enak. Lah nek wong gak rukun nek ngomong ayem ya ngapusi. Jajal sampean karo bojo lagi gak penak, gak luruan, ya ora enak, Pak. Sing lanang nyedak malah innalillahi. Rada rano tak jejeg. Ora enak blas niku. Nek rukun kan enak, nyedak yo ini kene terus awor bila kamu di sisiku terus meteng neh ngono. Omah-omah kok. Kelawan kanca yo tabarukan bagus tur ya. Kelawan kanca dulur lan tangga kang padha rukun aja sia iku sunahe Rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita ya Bu ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'al syami wa darati Rabbal alamin ya. Ala sayyidina Muhammad. Pun Bu, lho pun 10.30 karo tengah jam pisan. Tak dongakno umure dawa, imane tambah kuat, ibadahe tambah meningkat, ning donya uripe mulya, jeng ben teng akhirat muga-muga mlebu swarga. Allahumma amin. Kok ketoke koyo jek kurang ya, Bu? Wis mlebu swarga. Engko tak teruske nek metu neh piye malah. Lah nglebokne angel ya. Sithik eding. Jane nggih sik kathah Pak sing ajeng kula aturke sik kathah, malah luwih apik iki jane timbang mau apik iki. Ha ning wis wengi kok. Piye teruske ngoten? Mah wis wengi kok sesuk acarane kathah. Apa anu e sampeyan ngundang neh apa piye? Sithik eding ya Bu, dongakne sehat panjang umur nggih. Sakderenge ndonga Bapak Ibu, kula betakne anu Pak, produk saking Wali Songo. Niki dawuhe Mbah Yai. Sekedap ya minta waktu boleh Pak. Riyen kan kula biasane nek ngaji beto kaset, beto VCD, enten sing ngertos nggih. Niku ki dawuhe Yai dados kula kan riyen ngerintis pondok Wali Songo niku kalih Mbah Yai mboten bareng nyuwun dana teng masyarakat ngoten, akhire kula izin damel kaset niku pareng. Dadi kula gadah studio rekaman Bu. Dadi kula ceramah sak sagete, engko nek ngaji ngeti tak gawa, tak dol ngoten. Alhamdulillah kok nggih kenging kangge tumbas tanah ngiwan pondok. Pun nate pirsa pondok Wali Songo Pak. Monggo binarak Sragen. Nyuwun dongane Pak niki njeng Sabtu niki malam napa niki malam Kamis nggih. Njeng Sabtu tanggal 11 niki badhe anu badhe kepanggenan acara Naharul Ijtima, dadi pertemuan pengasuh pondok pesantren sak Jawa Tengah kali pengurus RMI. Nyuwun dongane muga-muga Allah ridho paringi lancar nggih, manfaat berkah Allahumma amin. Malah kula kabarke lan nyuwun donga mbok menawi pengen ngertos Pondok Wali Songo niki kula damel anu Pak, damel sub-sub ngoten. Dadi santri niku saged milih jurusan. Sedaya santri ini sekolah formal. Mulai daycare, KB, TK, SD, SMP, SMA. Mung sing mondok, sing asrama niku sing SMP, SMA niku. SMP, SMA Wali Songo. Enten pondok induk, nggih pondok induk niku sekolahe enjing, terus pelajaran agama nggih enjing mriku. Lah sore enten ekstrakurikuler. Bakate anak-anak tersalurkan. Nek sore niku enten olahraga, enten seni, kaligrafi, multimedia, fotografer, macam-macam lah. Ngoten. Muhadasah percakapannya harian bahasa Arab, bahasa Inggris Pak kan kula. Niku enten sing nomor kalih mboten napa nggih Bu, kula umumke sekedap nggih. Mumpung engko timbang jan dikabari wong liya rak malah sok-sok malah keliru sing ngomong kula dhewe. Kalih nyuwun dongane. Nomor kalih pondok khusus tahfidzul Quran. Dadi nggih sekolah SMP SMA tapi kalih ngapalke Al-Qur'an. Monggo niku enten. Terus nomor 3 pondok takhasus kitab kuning. Jadi esok sekolah, mengke siang bar luhur ngaji diniyah niku, bar maghrib Quran, dalu ngaji kitab melih, terus memperdalam kitab kuning niku, kitab kuno. Lah enten melih setunggal sing WIFA niku Wali Songo Islamic Football Academic. Niku anu santri sing hobine bal-balan, Pak. Pokoke jenengan dereng nate mireng niku. Monggo. Dadi santri kula enten sing hobine sepak bola, futsal ngoten niku. Sering kok menjuarai. Niki enten sing lare dikirim teng Portugal. Ngertos nggih Portugal ya, Bu? Kulon Mantingan rodok kono lho. Aku yo ora. Niku lare Temanggung. Nggih, muhadasah bahasa Inggris. Dadi esuk sekolah, sore bal-balan, dalu ngaji ngoten. Monggo dados niki nek santri baru biasanya pun langsung milih jurusan. Oh aku pilih nang pondok induk, napa pilih teng takhasus kitab kuning, napa teng tahfidz atau WIFA ngoten. Nyuwun dongane mugi-mugi lare diparingi ilmu manfaat ya. Allahumma. Nek enten sing badhe nderek daftar niku monggo, gelombang 2 masih dibuka niki. Ngoten lah. Niki kula aturke Pak. Sakniki mboten usum kaset to. Lah niki Mbah Yai dawuhi ken beto jamu. Jamu niki Bu, mboten obat. Ketinggal ya Bu sing wingi ketinggal ya. Jamu Jawa namine Sarwaguna. Dereng nate ngertos to? Masalahnya teng toko mboten enten Pak, niki namung untuk kalangan sendiri. Kula mulai tahun 2003 meto jamu ngeten niki. Niki ramuane nggih kula aturke ben yakin jenengan. Kunir, kencur, ngertos Bu nggih? Jahe, suruh ngoten niku dimasak ngoten Bu. Kadang nek mantuk haji napa mantuk umroh sing gadah turahan jam-jam nggih dicampur mriku terus didongani ngoten tok Pak. Lho kreatif to santri sok ngene. Murah niki. Gangsal botol regane namung gangsal dasa. Gangsal dasa ya apa? 50 iki basane apa kok gangsal dasa? 50.000. Monggo jenengan nek ajeng ndamel ngramu piyambak saged, Bu. Jare Mbah Yai mboten pareng ndelikne ilmu. Wong ya ilmune Gusti Allah. Monggo. Dadi kunir, kencur, jahe, suruh ngoten. Dimasak terus didongani. Rak mboten ganggu to niki, sedap nggih. Nah, niki kemasannya kapsul, Pak. Niki ada 40 kapsul sak botol niki. Isinya 40 kapsul, aturan minum sehari tiga kali. Sekali minum dua kapsul, jadi kangge seminggu niki, Bu. Regine sami 50.000. Tapi ngapunten nggih, mboten saged mundhut eceran lho. Kuwatake, Mas, tuku kapsule telu, mboten ya, kudu sak botol. Kan kudu tak jelasne, Mas. Niki sing putih niki kathah, Pak, sing putih niki kangge asam urat, pegel linu, monggo. Nek sing kuning niki kangge kencing manis, diabet. Niki kangge gurah suara, Bu, nek pengen swanten sae, termasuk pencegahan amandel nggih, radang tenggorokan, sesak nafas, batuk-batuk niki monggo. Bu e malah ngrasani. Kok ya wasis ya bakul jamu. Aduh. Nggih lah, orang bisa itu karena terbiasa. Wis kulino, Bu. Pelangsing, Bu, nek pengen ceking monggo. Nggih, termasuk sing kelebihan kolesterol niku. Lah, kula nggih namung dawuh Mbah Yai, makruf masyarakat iki kadang-kadang enek masalah do gak wani matur karo kiai jare. Mulane kowe sing kulino bedina rono-rono niatana tetulung ngoten. Nggih, Bu, saestu. Iki cedhak ning Ngawi. Lah, teng Jambi, teng Kalimantan kula beto, Pak. Teng Taiwan, teng Hong Kong kula beto. Nggih, alhamdulillah yo niat tabarukan dawuh Mbah Yai. Muga-muga manfaat nggih, Allahumma. Nek niki madu, Pak. Ngertos nggih, madu niku dereng didongani pun enten khasiate niku. Terutama untuk anak-anak, madu asma, madu cerdas pikir untuk kesehatan. Kathah, Pak, testimoni, mungkin tak critakne nelas ke wekdal. Wingi enten sakderenge Ramadan niku piantun Pacitan, kan tebih, Bu. Rawuh teng Sragen. Gara-gara ini kan putrane niku sakit ngantos mboten saged sekolah. Kula pas ngaos teng Pacitan mundhut sak botol to madu niki telas, putrane sehat, Bu. Saged sekolah lho, dadi wong sak desa ya gumun to. Akhire pados meneh teng Sragen. Monggo, mungkin muga-muga jodoh teng daerah mriki nggih. Allahumma. Lah, nek niki khusus kangge bapak ibu sing pun berumah tangga, kapsul servis suami istri. Kurang piye jajal aku karo bolo dhewe ngene iki. Aja ethek gak krungu, Pak, iki penting lho, Pak. Resep rumah tangga bahagia, Pak. Lah wong-wong iki sosok ya salah paham. Lah, mosok rumah tangga pengen tentrem kok sing diservis kendaraan kuwi piye? Ya bojo. Mare anggar cerita tentrem sing mbok bayangne duwite akeh terus ora, Bu. Tentrem ki ati, sing diservis ya ati. Apa? Gampang. Rumah tangga tentrem ki angger jek duwe rasa kangen, ngono tok jane. Sing putri kangen karo kakunge, kakunge kangen putrine, aja kangen karo wong liya, bahaya, Bro. Iki dijamoni. Oh, saestu. Nggih, Bu, nggih. Ngunjuk niki engko dadi nek kangen kan pengene petuk, gak kepethuk seminggu kan rasane kaya 7 dina ngono dadi. Terus nek awar terus yang manis siapa yang punya, stop wae. Yang punya yang bertanya preketek, meteng neh ngene ya. Monggo, malah niku lho, Pak, kathah alhamdulillah testimoni rumah tangga pun dangu dereng diparingi keturunan. Kathah, Bu, sing diijabahi. Kula nate ditelepon piyantun Kediri, tapi kan mboten kenal kula. Nangis-nangis sih darakku susah, Pak. Saking senenge, "Pak Yai, assalamualaikum." Waalaikumsalam.